Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menika tulodo pasrah penganten priya badhe panggih kalian kula Tauhid Amirul Mukminin. Kula nuwun awit nugraha saha berkahing Gusti ingkang Maha Agung jinurung donga pangestu para pinisepuh saha sesepuh ing ngriki sowan kula sapangombyong hangarak penganten kakung tansah kinayoman ing karahayon. Bapak Ahmad ingkang kapiji hamakili Bapak Abdullah sekalian sowan kula sapangiring ing pawiyahan ing dalu menika kadhawuhan dening Bapak Ibrahim sekalian saking tlatah Surakarta Hadiningrat. Purwakane ngatur kula kadhawuhan supados hangaturaken salam taklimipun Bapak Ibrahim sekalian mugi kaaturna dumateng Bapak Abdullah sekalian. Ing salajengipun kula kautus masrahaken penganten kakung pun Bagus Ihsan Fauzi ingkang sampun kasuwunaken hangemong Roro Azizah putrinipun Bapak Abdullah sekalian dados jatuh kramanipun ngantos tumekaning wuri. Menggah kalampaning panggih Bapak Ibrahim sekalian hamung sumangga ing pamurbanipun Bapak Abdullah sekalian. Ing wasana tansah mawantu-wantu lumunturing samudra pangaksama tumrap sedaya kekirangan ing bab tata basa parama sastra punapa dene Subasita anggen kula matur. Cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi contoh dari pasrah pengantin kakung yang akan panggih. Tapi yang perlu diingat untuk nama-nama di atas bisa diganti sesuai dengan yang punya hajat. Demikian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.